Aku iki rupa yo legend. Tekonmu yo elek. Lho. Kowe iki nek dibaratke, kowe iki wong leming lempung dikeki nyawa yo kowe kuwi. Iki jaya iblis neh. Lah yo nek ndadak-ndadak iki yo nek nang omah wene aja ning ngarepe tamu akeh. Men disekseni para rawuh. Kowe iki anakku, kowe kudune matur nuwun duwe bapak sing kaya aku iki lho. Lho, kok iso matur nuwun? Sesuk taun 2009 iki menungso sing kaya aku wis ora metu. Sebabe? Oh, ngerti dhewe pabrike wis tutup. Dadi kowe karo aku kudu sing ngajeni. Sing ajo. Aku kudu ngajeni karo kowe. Karo wong tuwa kok nyanyah-nyanyah. Aku ngerti om ben lahir ceplok tak penyak no kowe. Aku ngerti nek mung urip ning alam dunya weruh kowe ya trimo ora metu. Eh, ora ana bayi kok nginep iki. Ambokmu nek kroncalan. Menungso ning alam dunya. Kuwi penak-penake menungso kuwi ning jero wetenge simbok. Lho kok iso? Kowe arep mangan lawuh nempelo ati. Kene wis ana. Kene wis ana. Iya. Lawuh usus, madang lawuh usus jero ya wis ana. Iya. Kok pepete le mangan ki ngelak. Ngelak ning jero. Wah, lucu. Ya. Wis ana komplit jero ngono. Kok pepete le mangan iwak kuwi sililiden. Heeh. Sing sogok-sogok ya. Tekan kuwi lho kowe iki. Jero iki kene iki ya padha ro rumah makan. Lah iya. Ning kowe ora kena ngono kuwi. Lah piye? Sik karo wong tuwa sing tertib. Ben dienggo conto sang pinanganten kae. Heeh, ning aku gumun. Kaya Pak sapa? Sing Pak Basuki. Pak Basuki. Kok nek pamane ngundang tontonan. Lah kudu nggo tuntunan. Lah iya. Angke nek pamane Pak Basuki iki ngundang kowe. Heeh. Ya apa kowe iki kena nggo tuntunan? Lho kurang tuntunan piye nek kaya aku? Nek nggon sekolah panjang kowe kalah karo Mas Dodi, karo Mbak Rina. Kae tinggal tok apa Mas Dodi? Salele kuliah S3. Agane S3. Aku iki apa? Aku iki S1e pilek. Ning ora tak takon. Kudune lho Pak Basuki nek pamane ngundang dagelan. Wong ngundang seniman iki sing ora asak ora-orane SMA. SMA. Saleleke SMP iki kudu tekake rene. Ah kok kowe kowe iki lulusan opo? SD. Alah. Lho, saiki aku tak takon. SD kok umuk iki? Belit. Oh, iki bocah iki karo ya maklum nek kaya aku maklum. Karena lek murid urip suwe ya iki maklum. Kok iso maklum piye? Mas Dodi lho Mbak Rina kae cepo nek kae saurane sekolahane mesti kuliah. Kuliah. Heeh. Jur kaya kowe iki apa? SMA. SMA aku SD. Ha iya. Aku saiki tak takon. Ha iya. Kowe SMA iki tekan kelas piro? Kelas 3. Agene mung tekan kelas 3 kok umuk. Kok kopi to? Lah saiki kaya Mas Dodi lho Mbak Rina nek kuliah pol tekan kelas piro? Paling S3. S3. Heeh. Ha wis padha ro 3 meneh. Lah iya. Lah ora usah umuk. Lah kok piye? Lah wong aku wis SD tekan kelas 6 meneng wae kok. Loh ngono kuwi nek jeneng. Ning lah tatarane dhuwur SMA karo S3. Karepmu tingkatane. Tingkatane. Apa aku mak takon masalah tingkatan? Ora iya. Nek hitungan tetep menang aku nek 3 karo 6 ki dhuwur endi? Dhuwur 6. Ha mulane rasa gambleh kowe. Nek saiki momo, nek pancen kowe pinter tenan, aku tak takon. Takono. Kowe wis tau weruh kewan? Wis. Tau mancing? Wis. Nek wong mancing ki pakane opo? Cetha cacing to. Ngerti kewan cacing? Saiki aku tak takon. Cangkeme cacing ki ning endi? Kowe lha iki cah iki. Are ngejak gesek iki. Ngejak gesek piye? Njur sak. Kowe wis tau mancing? Wis. Kowe wong mancing ki pakane opo? Ayo cacing. Berarti kowe wis tau ro cacing. Saiki aku tak takon. Cangkeme cacing ning endi? Aku kelas 6 kok lho. Ayo ning gone-gone kono. Eh gone kok endi? Mbah. Aku nandangin aku ini goblok. Lho, saiki kowe ngerti apa? Anak aku cuma ngerti ngenai jawaban ini. Ngenai pertanyaan ini bisa jawab. Iya. Piye? Cangkeme cacing nanti. Kowe ora ngerti? Nah. Takon karo sing ngerti. Wih, elok tenan. Cangkeme cacing nanti. Eh, anu aku kuwi ora ngerti. Iki ora ngerti wong iki kulinane ya ming injen. Kowe ora ngerti ya? Ya takon harus sing ngerti. Lho, cangkeme cacing ngendi? Pengen ngerti cangkeme cacing. Nah. Cacing kae titik ilik kan. Heeh. Ku nek guyu ya kono kuwi cangkeme. Cacing. Heeh. Ku nek arep ngerti cangkeme. Heeh. Kuwi kon ngerti ilik dise. Lah iya. Mangger guyu ya kono kuwi cangkeme. Ha iya. Kowe pengen ngerti? Ngerti. Ngerti cangkeme? Endi? Melu aku nang mburi kono dhe lho. Jajan. Ora. Ngopo? Tak pacul cangkeme. Nesu.
Awang itu mau gampang nesu lho kowe iki. Ana cacing kok ditikiling iki. Uteke lho. Piye? Ora positif. Ora positif piye? Mas Mbah. Ora cetok. Undang penyanyi. Undang penyanyi. Heeh. Oh, penyanyi ini ayu-ayu ya. Penyanyi ini ayu-ayu nom-nom. Ayo sing mburi kae nguyu apa mutah-mutah. Neng aku gumun. Heeh. Awan iki gumun aku, Pak. Piye, Lek? Lumprae. Lumprae nek kaya Pak Basuki nek nyepake kursi lak paling pol. Pol. Pol iki turah, turah. Nek awan iki ana sik turah. Iki cara jeneng iki VIP. VIP iki ana sik turah wae kok ora dilenggahi. Kok trimo dhepet-dhepetan ning kono. Kuwi sebabe ngopo? Sebabe kowe ngerti ora? Nek aku ngerti. Sebabe opo, Lek? Nek kae mung pol 5000 ya. Nek le nyumbang pol 5000 ora masalah. Ning piye? Arek ya ngono nek ndobel snack ra ra. Wah, undang penyanyi. Undang penyanyi. Karo Buyon Gadi. Oke. Jroke kene sik. Oh, yes. Ya. Ya. Ngene. Wah. Cepuy. Wis seger ngene. Iki iki bapak karo anak kok padha wae. Heeh, ora ana sing utuh. Kok ora ana utuh piye? Lah tetep bosok kabeh. Gue nek koyo aku wutuh sekon dhuwur tekan sikil iki wutuh. Lah iya. Apa iya, Mas? Ora ana sing kelah ya. Lah nek iki, Mas. Eh kuwi kowe wutuh ngono apane? Komplit wutuh. Lah wong untune we ora komplit ngono kok ngomong komplit negara no, Mas. Kok guyu apa komplit kuwi? Kok iya sesuk iki nek kowe iki ambok kuwi isino karo mbak penyanyi iki lho. Kok dilokke apa ya ngenamu wutuh. Ibu yo sesuk dipesenke untu. Pengenane wis tak pesenke untu. Untuk apa? Untuk anda. Loh. Bareng tak pasang ki, dulur-dulur kene ngerti ki malah ada nyanyak cangkem kuwe. Ditakoni undaan, ditakoni. Dik. Nggih, Kang Mas. Asmane sapa, Dik? Takon ki ya takon. Kenalan ya kenalan. Ning tangan iki rasa gayangan. Oh, bocah ki ora ngerti kesempatan. Loh. Sempatan piye? Maklum nek kaya kowe kadang yo cah wingi sore. Ale urip yo urip suwe. Jenenge kesempatan iki yo ngene iki yo. Dik asmane sapa? Iki wani. Aning kok nek wis bubar apa aku wani ngene iki. Ha iso dipas lae iku. Kok tanganmu teles? Kok tanganmu teles bandemu apa, Mas? Ora teles piye wong kuwi tangane kapal tok kok. Kapal mangsane. Asmane sapa, Dik? Anggita. Anggita. Sing cocok Anggita. Kuwi nek gene tok ilange siji lak dadi elik to kuwi. Anggita. Ya Anggita. Cek sapa? Anggita. Nah, gene iso cetok. Kuwi cetok. Ning anu Mbak, nek kowe omong serojo trocos masalah iki. Ya mesti trandas. Belum ora ana dempere. Kok kok arep nesu wae lho kowe iki. Dek Anggita daleme ngendi? Daleme Griya Prima to, Mas. Griya Prima. Ya, oke. Saya senggel apa wis longset? Loh. Iki ora sopan. Tekon karo wong iki sing sopan. Loh, ketoke nek kowe iki wong Jawa. Loh, lek yo aku kurang sopan piye? Lah tekon kok wis saya senggel apa wis longset iki piye? Loh, tekse isih prawan apa wis kagungan garwa? Ya, mbok yo takon iki ngono kuwi. Iki mung tak genahke. Tak kremo basa kewan kok, Mas. Iya HP. Iya tetep ngarani aku kewan. Nang aku santai aku. Lah ngopo? Aku tetep santai aku. Mergane ndablek aku. Isih prawan wis gadah anu dampingan. Tesih prawan. Oh, prawan. Aku ki ora percaya le nyeklimik kuwi. Lho. Apa kowe iki sanita ini, Pak? Sanita ini penyanyi iki prawan karo ra ketok lho. Ayo contone. Lho nek prawan. Ha. Nek pamane nyanyi njur nek klimik. Heeh. Kuwi mesti lenyek klimik iki karo kiting ngene iki. Heeh. Ngene iki. Kiting-kiting ngene iki sebabe. Lho, kowe ngerti dhewe karo sajak-sajak jijik piye. Kuwi, eh, kok kiting-kiting mergane ngopo? Ha, mergane durung tau nyekeli barang sing mentol. Kuwi nek jek prawan. Isih prawan. Nek apa mau salah prawan? Nek wis ora prawan kok ndek bojo. Heeh. Iki mesti lenyek klimik. Isih kurang marem lho ngene. Tangan loro. Heeh. Kok piye? Monggo isih iso muni lho. Piye? Bisa karaoke lagi. Kuwi nek upama nang gumet, mic cara liya, Pak. Liya.
kuwi gampang meneh. Contone, nek arep ngandake prawan karo ora kuwi gampang meneh. Gampange. Gaweke blumbang. Gaweke blumbang. Blumbang disene banyu sing kebak-kebak. Heeh. Terus anggo penyanyi siji loro telu. Kuwi sing prawan karo ora iki mesti ketok. Lah terus piye? Cuk, acarane gampang. Cemplunge blumbang ngono blurung. Wong telu kuwi ceboke blumbang. Blumbang. Kuwi anggar banyu iki anteng. Berarti saya perawan. Baju nanteng, nanteng perawan. Nah, nggak dicium lagi, blum. Enggak banyak lagi, blum. Blum. Menanda aja mesti bersambiar. Ape? Ah, buatmu biar yang mana? Penyanyi. Armelu audisi. Kasih. Kasih itu. Ben kita perawan. Saka ngomah tak gone pempres. Terus tak nangi perban kuwi nganti ngentekke. Wah, kurang bendel wae. Nganti kaya mumi ya. Wah, wis komplit. Dilalahi yang ngono kuwi mau cemplunge blumbang. Des. Blung. Pertama piye pertama? Pertama santai lho. Anteng. Ha iya. Semenit, rong menit, telung lima menit, sepuluh menit isih anteng. Tak suwe-suwe ning suwe ra ya jenenge perban. Ayo. Karo banyu ra kalah. Ha iya. Ambledos. Terus piye? Ambiya mak wos. Wis sembrono kowe iki. Nyanyi. Nyanyi apa? Wis manut. Manut Mbak Gita nyanyi apa Mbak Gita? Apa, Dik? Dicau susu sumur nih, Kang Mas. Susu sumur. Nggih. Karo anak lanang apa karo aku? Aku pilih sing nom. Oh, karo anak lanang. Oke. Kok tak golek penyanyi liyane. Aiki aku wis gawa kok lho. Ibuke ngantek meh muntah-muntah, Mas. Nggih. Pun mangke kalah. Jenengan sing nyumbang mongso kula sing maem. Pun monggo, Bu. Opi. Ya. Yuk, Mas. Yo saiki kok kapan? Yo saiki kok. Oh,
sing sapa wis ngrasake wis ditakon tuk bali yo wis teko wis kita yang mau susu murni. Susu murni. Karo Mbak Anggita. Mau bar isine. Iki isine. Nah saiki sing tuwa apa? Wadahe. Wadahe apa? Tali kotang. Iso apa piye? Ya iso to. Tali kotang iki? Tali kotang ora iso, iso no. Coba garingan sik. Garingan. Heeh. Dek biyen wis tak tukoke. Heeh. Wujud kotang sak susune. Wujud tali sak kotange. Masa kene ana kotange kene ora ana susune arep madahi raimu iki. Ya ya bener bener ya. Karo sapa? Mbak sapa? Reni. He? Eh? Mbak Reni. Mbak Reni. Nek lambene iki ya wis cetha. Nek asik ra cetha apa? Menungsane gitu. Yuk Mas. Eh Dik. Dik. Sapa?